Halo, assalamualaikum. Kali iki lagi golek bibit terong trancam. Alah, bibitnya lemu-lemu. Mana kayak apa? Hah? Aneh baik. Wes langsung ditandur wae. Selanjut ditandur ning sawah. Iki sawahe mamer. Kae penandur terong trancam, tuku langsung ditandur. Mbah duwe sawah sithik ya. Ditanduri apa-apa sithik-sithik. Iya nek kacange. Tapi sekete mbah pirang-pirang. Nah, diresiki iki godhonge, Pak. Melok omongan ngono lho. Ora gelem omongan. Iki lho. Kacangku. Jios tenan. Iki sing kono wi jagung. Iki sing nggon ayam ki, gedandangan iki lho jatine tanggane iki. Iki tak wenehi kacang menawa panen. Engko cuthik ge, engko penak. Engko nak mulih lah. Nek ditandur. Udane ndi rek nek banyu ndak. Bugul apa? Sore kak neng sore ya. Sore apa? Sore kita sana. Marom ya. Tiba telek pitik ngono. Iya. Apuk iki. Ben tambah lemu-lemu. Diambon telek pitik. Kilo ndek iki wis ditanduri ditukokno 10.000 entuk sak dapur iki. Iki mau tuku 10.000 neh kurang kae sak dapur kae. Sing kidule kae tawe kacang wae sedane. Yo langsung ditandur. As. Heh? Apa nih? Halah kok kon ngitung to, Ndek? Gak roh, lali. Ya jal anak pembe hitung dhewe. Lho iya to. Masa ya kon ngitung ah? Sawah. Kita. Kita. Piye ndek ngitung ngene kok? Tak kok ngisor. Ji. Ro. Lu. Pat. Mo. 6. 7. Wah, lu. 9.
10 ji ro lu patmo 30 berarti yang 30. heeh. Itu. Loro 10 orang 10. Iya. Loro 5 10 30. Ini lagi piro bolongan 6. 12, 13. Tajoni sik kabeh. Naju ditungi. Gak 20 kono nggo pas. Ya kono. Lha malah bingung iki. Oh iya, pas sih. Gonta hitung-hitung pura. Wis lah. Ngono sik ya bola. Kita lanjut aku ape nonjoni soale ra duwe tripod. Dadi angel ndokoke ya wis. Ngono wae. Aja lali like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.